Jangan sabar. Ya Allah. Papa bunga nemen saiki kon wis bisa modo. Saiki tinggal 6 wulan maning. Kon ko angger wis setahun kon ko balik ya dong. Papa ning omah bisa kangen men mari kowe jangan sabar. Papa kula nggih kangen maring Papa, Pak. Jangan sabar. Kok angger wis setahun kudu lulus ya dong. Saiki Papa wis ora duwe apa-apa maning. Sawah tinggalane mbae kon wis tak dol kabeh maring Yudarmi. Saiki Papa dadi kuli. Melu bangun pondok pesantren Yudarmi dong. Papa ge saking kangene marang sliramu, jangan sabar. Nalikane Papa lagi bangun musola pondok Yudarmi. Papa kebayang-bayang sliramu kowe lagi mulang ngaji bocah-bocah cilik ning Wadas Malang. Ali ba ta sa kon nganggo klambi koko, nganggo peci ireng bagus temen saking kangene Bapak marang sliramu, jangan sabar. Papa bunga nemen, Papa biyen iki bosok, Papa biyen iki maling dong. Papa biyen iki kelakuane bandek, tapi Papa njaluk tulung dislametaken kowe, jangan sabar. Bapak mungkin di pawang. Bapak wis tambah tua. Jalan maning dia Bapak mati. Kongir Bapak mati koning sandinge Bapak ya dong. Kun mansakna Quran ning kupinge Bapak. Dadi ku malaikat Bapak nyabut nyawane dadine alu. Ya Allah. Papa kula sayang kali Bapak, Pak. Matur nuwun panjenengan sampun berjuang kangge kula, jaga sabar niki, Pak. Iya dong. Bapak ora papan teng-tengan nggo kowen sing penting Bapak rezekine nggo menehi maring kowen rezeki sing halal ya dong. Bapak tak pamit balik ya dong. Dongakna Bapak ning omah sehat. Papa pengen weruh kowen bisa mulang neng pondok pesantren Yudarmi. Tolong dong, kon kudu pinter ya dong, kon kudu pinter dong. Muga-muga kon dadi santri pinunjul, dadi santri sing suci, jangan sabar.